Mboten dewu. Kowe wanopane jambak marang rikmaku apa anggemu kaya lanang-lanang dhewe. Ketemu pirang perkara kowe wani jambak marang rikmaku. Nuwun pangapunten Raden. Paduka menika jejeripun satriya Sinopati ning praja nanging kenging menapa ajrih nupiksani kelawan blaring baris menapa paduka ajrih kelawan gegaman ingkang sasat mangewu-ewu tumibeng wonten ing rata. Aku iki darbe nyawa, aku akan mati kodhok nanging paduka menika darbe jiwa satriya. Menapa paduka ajrih menawi paduka ajrih paduka mandados usir kemawon kula ingkang dados Senopati piye? Kowe arep dadi Senopati kowe kena dadi Senopati aku gelem dadi kusirmu aku kowe iso bengkake dadane Utara.